Saudara-saudara dan para penonton sekalian, malam ini Anda masih tetap bersama kami, Teater Tradisional Jawa Timur Ludruk Sari Budaya, yang dipimpin langsung oleh Bapak Miskam Suyanto dengan alamat Desa Ngebruk, Kecamatan Poncokusumo, Malang, Jawa Timur. Malam ini sengaja mempersembahkan sebuah cerita dengan kalimat besarnya, turunnya Wahyu Pusaka Tunggul Naga. Murid-murid kang ana padepokan Watu Gilang kabeh padha tansah manut lan mituhu apa ing dadi dawuh. Kula dina iki ring padepokan Watu Gilang kabeh muridku kang wis dak tuwa bisa kena ategesel mujaya kawijayan guna kasutikan pasangkan paraning dumadi urip ana ing alam bebrayan. Tansah wis dak wenehake kowe kowe kira tentara Broto suwene 40 dina 40 bengi. Tansah jabe Gusti kang lebeng dumadi dening kowe ora wah ora kinggir ora ngawur sampe papan panjenengan nggih. Ya. Kula ngertenono kaya titik bentuk kabeh kang selalu para Broto dan muji panjenengan pandhadaran marang kowe supaya kudu piwang ping ati mulat dulu yo muga berhasil ngertenono nggih dina iki ing padepokan Watu Gilang wis turun alat saka kang panah yo Wahyu Tunggul Naga. Sangganing babaan kali basane kowe bisa lakon takon nganti kaya ceciklu mbok rewangi ceciklu kaya dene mangan ompaning kayu apu ora menen kowe dina iki kang ning Wahyu iku saka Tunggul Naga sapa kang katurungan Wahyu Tunggul Naga ya ing kono menungso kang bakal tunggul ukura nggih sira nggih kabeh.
Mula dina niki kowe ndak gugerake anggenmu Tarak Brata iki ya wis 40 dina 40 bengi ana nggoning yaiku Padepokan Watu Gilang kene nggih. Mula najan tong akeh panggoda bebasan jin setan priprayangan ilo-ilo gendruwo banaspati umpak-umpak balung katandak jemenglong warudaya ning kowe ora gugur kowe isih tetep yaiku teguh lan ora ayu apa dening kowe tetep yaiku netepi apa kang dadi dawuhe Bapak Guru terus menapa ingkang dados atribut Bapak Guru amrat pun kula kepingin kagungan wahyu saka kowe piye Utara senajan kula yen mekaten Bapak anggen kula Tarak Brata sekawan dosa dalu kados dinten menika namung kula kepingin gadhahi pusaka utawi Wahyu Tunggul Naga. Awet napa? Ingkang kagungan Wahyu Tunggul Naga menika dados tiyang sedya napa ingkang dados kajanganipun Bapak. Kaya ngono Utara. Sidarta piye kowe? Nggih, kula nggih mangaten Bapak. Kepingin kados rencang-rencang kula menika. Ya kabeh iki menungso sak derma. Bapak Guru iki mung sabab lan lantaran. Dargawati piye kowe nger? Nggih. Sampun kula nyemedi petang kula dinten namine Bapak. Kula pengin angsal dengan pusaka. Ning ngertenono ya murid-muridku. Kabeh iku kowe aja kok kladuk ati kajaran penampa anggen menapa apa sing dadi dawuhe Bapak Guru nggih ya. Nggih ngertenono bab pusaka yaiku Wahyu Tunggul Naga iki mung siji ya. Tapi saiki umpama menyang dulurmu ya si Danang Jaya sing antuk pusaka sak liyane ora oleh skill atine ya. Dadi kok menawa ana dina liya ya tetep ana bakaling duning pusaka ana ing yaiku Padepokan kene. Utara ya kaya ngono. Nggih. Dargawati kowe ya kudu ngono pisan ya. Aja nganti sapa wae sing antuk pusaka ya kuwi kudu mbok dukung mbok dukung. Aja nganti padudan bab pusaka ya. Pusaka iki kang Gusti Kang Maha Kuwasa kang bakal mulai dening menungso kang duweni ati kang mening kang bisa nglakoni sabar tuwekal rela kelawan narima ya. Iki kowe ngertenono dina iki tak jupuk pusaka wis untuh ana ing papan kene. Muridku kabeh nggih ya iki kang aran saka Wahyu Tunggul Naga tegesing tunggul metuning kang wis unggul dening pamor blarak sineret sapa kang antuk pusaka Tunggul Naga iki bakal tuking wahyu ing barang kang ayu kang bakal tumindak yaiku nuntur marang Gunung Jira ya iki para kencana barak sineret pamore yen kowe tumindakmu ora jujur kowe ngakoni drengki sae open dak pen kirim takit kowe iki bakal sneret marang naga kang bakal muncul marang jiwa ragamu dhewe nggih ya murid kocok ning nganten ono kabeh iki Danang Jaya ya nganten ono mbok menawa tak kandhake karo kowe apa sing antuk pusaka aja nganti iki sesadulur dhewe najan kok dulur kita punya nek dulur tunggal guru bebasane bareng kuliah bareng ngopi pas bareng mati ya kowe aja percaya karo pusaka percaya marang Gusti Kang Maha Kuwasa pusaka mung sabab lan lantaran ya tanpa nolong pusaka Guru ya.
Dene kabeh aja kanthi ana sing mikir rego saka iki. Kok menawa ana dino maneh saliyane yen taun lan kita lan kanthi sabtu lan kula iki ora dene kamane opo kuwi. Kowe aja patengan kowe dhewe daya jaya kula kasetikan pasangan marang kula iki agen kula kontak lagi dina iki kowe lo bali nek aku kula marani kula apa wae teko ning sampeyan iki pati pasangan ya jauh kok iki iya sampun iku kula rame poso untuk kula kula paraken kula badhe lonceng pakalian kere-kere pagi kowe iki bisa parang satu ya Rene Riko dulur kang pernah tuwa ana ing Depon Watu Gilang ya. Sing trimo pusaka iki gano meneh kejaba aku Kang. Aku sadurunge aku yo sepuro sing gedhe karo Riko Kang. Untara kabeh sanubaran kanugraning Gusti Kang Merbeng salah suwijining wahyu ora kena dijaluk menawa Gusti maringna pusaka driba marang Goragam awakmu kudu sing ati-ati eling eling sawaya-waya aku mboten pitulungan karo awakmu kudu ngekeki pitulungan karo aku Aja kuwatir Kang. Bapak guru wis ngendika menawa senajan Riko duduk dulur kita kulir bare aku Kang. Ning dulur Kang babatane ngombe pas barengan. sing ati-ati Yo. Oke, ati-ati kabeh. Aku yo sepuro karo kowe. Kang, mereka iya. Bapak guru. Iya, duka digawa ati-ati aja nganti-ati ya kiri. Tak bagi kaya Bapak Guru iya. menawi mekaten kula nuwun tambahing pangestu boten dados panapa kula boten kagungan wahyu pusaka tunggulna Kepopo wis kandha arep kok menawa taun arep ana napa ning ana ing Pandeglang. Sapa maneh ya mung kaliku kowe. Inggih, Bapak Guru. nuwun tambahing pangestu Bapak Iya, ayo kok ati-ati. Ya muga-muga tansah oleh dhewe Gusti kang murbeng dumati dening murid-muridku. Tansah rukun areluntungan padha-padha mrisa kaya Padepokan Watu Gilang. Ya tak sunake marang Gusti kang murbeng dumati supaya sak tingkah lakumu tansah ginantunga Gusti kang murbeng ora ana alangan suwiji ngopo. Ya muridku kabeh, ya pokoke becik ketitik wong ana ketara tumindak kang jujur lan ketara nggih ya.
Mosok kowe ora krungu pesene barek Bapak Guru. Ya wis krungu Kang. Nek cuma liko Kang dol Kang pernah nom. Lah kok wani-wani nrimo pusaka. Sak enggak-enggakane Kakang Dandang Joyo. Darpo. Senajan Kakang Dandang Joyo dulur kang pernah tuwa. Iya. Ning sing kadunungan pusaka gak ana maneh kejaba Kuntara ya wong sing kaya aku. Awit apa? Iya. Wahyu iki ora kena dijauk, ya ora kena direbut. Ning iku saka kersane Gusti Kang Murbeng Gesang sing tumibana awakku. Jadi kaya ngono. Ning dina iki tetep tak rebut, tak serahno nang Kakang Dandang Joyo. Oleh tak rebut, gak oleh tak rebut. Oh, bakal kurang ajar.
wani ngrebut pusaka sing tak duwe. Kamangka welinge Bapa. Sing sapa wae kadunungan pusaka aja sampe sering atine lan loro. Wong pusaka iki mung soal pawekan pembek. Yo to. Welinge Bapa Guru aja sampe kowe wis kadunungan pusaka aja sampe kowe duwe sering ati kan. Mula dinane iki yen kena sadulurku tak elingno sanorane aku. Ning yen ora kena, oh cilaka kowe. Pamit karo Danang Pak. Menawa munggah ning pedepokan ning wis watara ana 3 sasi. Ana roda. Saben pamit karo ati. Jare munggah ana ning pedepokan ngasu. Banyu kang yen nyocep ilmu Jaya Kawijayan Gunungkasih. Lepas sangkan parane dhumat. Munggahe babakan kasang. Kaya dina iki kanggone Danang Pati kepingin ketemu karo Kadang Kutuwa ya Kakang Danang Joko. Ning nganti dina iki durung ana bali. Danang Pati. Katenan ya. Aku satemene kok. Menori kok pamit karo munggah ana ngarsane Bapak Guru. Wis ana 3 sasi. Ora ana bali ana. Kon sik iling. Lek Kakang sik meguru. Meguru lek durung oleh palilah saka Bapak Guru, mudhun saka nggone padepokan ora bakal mudhun. Kang Danang Jaya. Nek rika meguru ana ngarsane Bapak Guru ora. Lah ora rika diwenehi piandel saka ngarsane Bapak Guru. Ning nyatane dina iki rika ora diwenehi piandel saka Bapak Guru, mung rika tansah nuhoni apa sadadi pitungkase Bapak Guru. Kang. Kode jero wae sih Kang sampeyan iki. Kene lho. Aku tak kepingin omong-omongan karo sampean ngono lho Kang. Kaya kasepo. Kowe iki rumah tangga karo aku wis pirang taun. Ya suwene lek 5 taun ae ya ono Kang. Lah kok isih kate kepingin omong-omongan lho karep iki ya opo sih, Dik? Ngene lho Kang, wong jejedoan ana alam Brayan iku. Apa meneh aku iki mang ya wis bobot kaya ngene. Ya, jarene unen-unene wong tuwek iku pertamae kenal witing tresna jalaran saka kulina. Tansaya suwe tansaya anggrembuyung rasa katresnane. Ya gini ya lho Kang, saiki aku bobotan iki ya sakmene iki ya sik tembean. Ya saumpamane wong rumah tangga ngono ya kan ya sik nyidam-nyidame karo bojo lah kaya ngono to Kang. Aku wis ngerti. Ngene lho, Dik. Heeh. Senajan aku ora tau mulih. Mung penggaweanku mung medhepok meguru. Ning ora kanggo aku dhewe lho, Dik.
Ya wis ngerti. Sampeyan repot merguru iku mang ya ora mek cuma kanggo awake dhewe ora kanggo aku. Yen bisa wong iku mang Kang ora entuk, wong iku mang jobriya. Aja duweni rasa adigang adigung lang adiguna. Sapa sira, sapa ingsun. Yen bisa sampeyan ngangsu kawruh ana ing ngarsane bapak guru iki Kang. Iso iki mang mene ana tetulung karo wong sak padha-padha ngono ya Kang ya. Sing tak jaluk iku. Ya pancen iku sing tak karepno. Senajan aku wis medhepok ana ing Watu Gilang. Iya Kang. Diwenehi kawruh karo bapak guru ning ora tak kanggo aku dhewe, Dik. Ngerti. Kanggo sak padha-padhane sapa sing membutuhno pitulungan bare aku ngono, Dik. Ngerti, iku pancen sing tak jaluk. Saora-orae Kang, wong asamen iki mang lho ya presiden rumah tangga, aku iki mang wakile. Ana apa ya? Ana eleke sampean, aku ya ngalor ngidul ya kecangking, wong aku mang sisian sampean. Ya gak apa-apa Kang, aku lek sampean iki mang suka weruh. Ya gak apa-apa kok aku no sampean. Oleh. Matur nuwun banget nek kowe iki duwe pemikiran sing kaya ngono, Dik. Awit apa? Aku iki sapa? Aku iki termasuk sesepuh yang desa kene. Ning sampean kudu iso ndekek pribadi sampean karo warga-warga kabeh ngono lho, Dik. Tapi ana tapine lho Kang. Ya apa. Soalnya babotan iki tambah dino iku mang ya ora tambah cilik tambah gede. Lah terus iki nang jabang bayi iki lek wis nganti apa wancine lahir, terus sampean sing medhepok maneh merguru meneh. Aku di omah iki sapa rewangku lah ya kaya ngono to Kang. Ngene lho, Dik. Heeh. Bapak guru iki wis ngendika sapa wae. Siswane sing nrimo pusaka aja sampak pisan-pisan munggah nang pedhepotan apa tinimbalan bare bapak guru. Ngono lho, Dik. Oh dadi ngono. Cara kasare sampean iki ngene ta Kang, lebih dipercaya kaya ngono ta. Ya iya ta. Ya ngono Kang. Ngono daya sih. Saya Kang. Padha waras sih. Lho iki adik Riko iku kan? Adikku Dandang Pak. Oh Dandang Pak. iya kok cepet gede. Kene Kang ini arek lagang. Nah iya serene-rene iku sik Loh. saiki kok ya. Gagahe bleng-bleng. Arek saiki panjene cepet Kang. Ini ganteng aja nih kan. Adik sapa? Adik Dandang Joyo. Iya. Kang temen-temen tak gedhekne wis. Iya. Gulane sih adik. Oh iya. Bentara, Iya. aku seneng nyawang rumah tanggamu sing kaya ngene. Urip harmonis, bahagia, gak kurang sandang lan dipak. Semboyane wong urip kan kaya ngono iku. Apa sih butuhe awake metu rumah Depok yen ora rumah tanggane ora bahagia. Kaya ngono to. Iya, Bentara, ana gunane awakmu megu. Kadungan wahyu tunggul naga. Iya. Sapa pawongan kadungan wahyu tunggul naga bakal besok iso ngayomi sekabeh manungsa urip nang alam padat. Sing pituna pitulungan. Iya. Nyatane aku seneng nyawang rumah tanggamu. Matur nuwun Kang, matur nuwun Riko duwe panemu sing kaya ngono iku matur nuwun banget. Ini tekaku nang omahmu. Iya. Aku oleh duta pamungkas sing bobok. Maksudnya Duta Pamungkas Kang. Dina iki iso gak iso awakmu kudu munggah nang gone Padepokan Watu. Kang, Riko buka eling. Pesene bare Bapak Guru. Sing sapa wae kadunungan pusaka. Aja sampe pisan-pisan munggah nang Padepokan. Bener omonganmu, Dik. Cuma dina iki kok dungaran Bapak Guru ngomong sing kaya ngono. Umpama gak tak sampekno karo awakmu, jelas aku kanggonan dosa. Mula dina iki awakmu percaya karo aku apik, gak percaya apa jare awakmu. Kang, Riko dulurku tuwek Kang. Iya. Aku ora bakal nglewati janji bare Riko Kang. Umpamane Riko iku tak anggap gantine Bapak Guru ngono lho Kang. Bener. Kok anggap wong dur tuwek, kok anggap wong tuwa ya wong tuwa. Iya. Mula dina iki, Dik, sajange aku ngomong sing kaya ngene ya gak tokal, aku eling dawuhe Bapak Guru sing kaya ngono. Cuma dina pamungkas dina iki kaya wis gak iso maneh. Tetep aku tega mentolo ngomongno sing kaya ngene, iso gak iso awakmu kudu munggah nang nggone Padepokan. Lah nek panjene Riko iku dikongkon bare Bapak Guru, umpama Riko gak nyampekno warta kaya ngene iki nang aku termasuk kliru Riko. Lah Kang. teges murid sing kurang tata, kurang tumpuk gak kena dipercaya. Iya.
Sing ngene Kang, lek pancene Rika iku bener-bener dikangkon barek Bapak Guru. Aku tak pamitan karo bojoku. Pamito tak enteni nok njabani lawak. Oh, dadi kaya ngono. Ayo dinteni iso njabani lawak. Ya. Umpama gak tak percaya. Wong iku dulur tuwek kanggone aku. Minangka gantine barek Bapak Guru. Ning umpamane tak percaya. Bapak Guru nate kondo barek aku, sapa wae kadunungan pusaka aja sampak pisan-pisan munggah nang pedepokan. Ning wong iku dulurku tuwa. Pancene bener-bener dikongkon barek Bapak Guru. Dek. Apa, Kang? Loh, saya wis mulai ta, Kang. Wis. Lho kok kesusu ae lah tak gedhok wedang lho. Sajane Kakang Danangjaya ku mangko mrene iki ana duta pamungkas. Ana duta pamungkas. Duta- Sing isine apa, Kang? Duta iki utusan pamungkas iki terakhir. Oh, dadi kaya ngono. Mulane dinane iki aku ora iso kongkon munggah nang pedepokan ning Watu Gilang. Loh, Kang. Sampeyan iki aja gampang percaya. Aku biasa ya, Kang ya. Sampeyan iki lek ana utusan nang ngene pedepokan kono iku, saulan rong wulan iki sampeyan wis dinewenehi weruh. Lah saiki kok dadakan sing kaya ngene, Kang. Saiki ngene lho, Kang, wong wedok ngono nyaline gedhe. Pamikirane iku mang tajem, kuat. Dik, Heeh. sajane aku ya ora tega yen ndeleng kowe sing kaya ngene iki uga bobotamu sing kaya ngene iki aku ninggal barek kowe. Ning iki ana utusane saka Bapak Guru. Ya ora dadi kaya pangopo, Kang. Sampeyan iku mang diutus Bapak Guru. Sing isine teko nang kono. Tapi sampeyan iki kudu mikir. Kudu mikire ngene lho, Kang. Kapan dino sampeyan iku biasa iku dikongkon teko. Lah iki sing dadakan sing kaya ngene iki lho aku sing ora percayane iku. Mbok menawa Bapak Guru iki pancene duwe kepentingan sing ora kena ditunda, Dik. Ora, Kang. Lek panjene sampeyan iki mang wis siji-siji ning dalan iki mang dino iki kudu budal. Sampeyan ndungakno Kang ning alam pembrayan meniki. Selamat ora dikongkon. Dungun sarono alus. Kondo terang-terangan lek awakmu seneng karo Deren. Aku nak mburi. Darmi. Ana apa? Nganti dak rewangi sing kok ngene. Abot-abote aku ning rasa tresna karo kowe. Senajan kowe mbobot. Ora apa-apa. Wis tak anggap kaya anakku dhewe besok yang. Aku ngarepang wis ngomong ora gelem aku dipeso-peso. Saiki kowe njaluk dhewe karo aku. Emah aku. Cokro kurang ajar. Aja kurang ajar. Kowe ning omahku lan duwe tumindak sing ora gerak-gere. Semingkir kowe teko omahku. Darmi, Kenapa? nek kowe muring-muring tambah ayu. Ora kenal. Masa ora kurang wet arep wedok liya kok mesti duwe bojo kaya arek iki kan karo rokok danan panggagan. Wis to mati kowe iki mang ene ana imut ilinga. Gak apa-apa sing arep tau sapa ae. Tapi aja bojone kok kaya aku. Manuta karo Danang Pati. Tak penani uripmu. Apa yang kowe iki mang yo karo aku. Aku tolong-tolong karo kamu iki ya. Masa kon tolong-tolong karo kamu. Nek kanggone Danang Pati wis aku ditabrak. Wetenge sakmono gedene. Ngono-ngono. Ayo Danang Pati.
dipenakne gaten. Senajan kowe mlayu, sak bantere kowe, kaya apa bantere playumu jan? Banter playune sepur. Cak, lho. Masa banter playune sepur? Ya iya lara wedok sepiro banter sing bantere sepur. Cak, nek dino iki darme mlayu. Ayo ra kesana nek papan iki, ditutut ya. Wong tetep muda-muda darbi meten. Senajan meteng kok, aku wis kadung rasa tresno Oh, karo tak turuti ayo. berdarmo iki. Setake sapa sih rek?
wong wis gak sida golek kayu balik ae. Lah ya wong gawe arek angele gak ora mbadakno arek digletak-gletakne. Iki setakne anake sapa sih iki? Arek kok ndok ngene. Oh, cup. Mang sapa nak? Ya wis melok Pakde nak, ya. Yo alah, ra ono wong belas. Kadine wong ana bajek. Wis, alhamdulillah. Rumah tangga barek mokne wis 30 tahun. Mokne gak sok macem nemu arek. Iya nak. Iya wis melok Pakde yo nak yo. Yuk. Iki anakmu ah. Iki anakmu. Nggih. Lah lha opo kok sampe kon anakmu kok dalan nek tengah alas sih? Ora apa. Kula ngoten iki langsung ngoten ta. Sik ngomong ambek bapak nak. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Darmini, Pak. Darmini. Lah terus ceritane ya opo ngantek koyo mbobot ana babaran ana tengah alas. Kula niki asline kada bojo, Pak. Kula niki. Yo. Anake sakmenika nyotos bapak guru. Dateng Sanggar Pampujan mriku pedhepok malih ngoten lho, Pak. Yo. Padahal ngoten niku blok suto dikoroi ngoten lho, Pak. Terus kula dipudak-pudak kula badhe dipek bojo kula nggih tetep boten purun to, Pak. Wong kula niki bobot. Pengalene kula niki kada bojo ngoten lho. Kon duwe bojo terus kate dirabi wong. Nggih kula boten purun. Dheweke niku tunggal sak perguruan to, Pak. Lah terus tujuan sejam terus kate mlayu nang ndi kok? Kula boten wonten ingkang kula tuju, Pak. Kula niku. Ya wis ngene. Darmini. Lah terus kok nyengri iki bojomu gak ero ya? Mboten semerep, Pak. Menawi semerep kula menika nggih tulungi kalih bojo kula ngaten. Bojomu jenenge sapa, Nak? Suntara, Pak. Suntara. Nggih. Wis saiki ngene ae. Mesisan gawe. Anakmu tak monge kon melok aku. Terus kula kon mlaku ngidul kok lek ana omah gedhe ya ngarepe ana bliwinge yaiku omahku. Dek kono ana wong wedok takono. Ngriki anggriane Pak Ambul. Ngriki anggriane Pak Ambul. Kok lak wong ki lak ngomong iki. Dek pundi kamare Pak Ambul? Oh, tepundi kamare Pak Ambul. Wis langsung mlebu nang kamarku. Ngoten apa? Ya wis tripod apa? Ya wis iki engko nggih pertigaan iku belok nganan ya Nak. Nggih, matur nuwun sanget nggih Pak. Ya Nak. Matur nuwun. Sampun boten wonten jenengan kula menika keroyo-royo Pak urip kula. Dadi ngono. Ya saiki sadurunge kon budal ya Nak ya. Yo. Ayo arek iki. Kok diparingi tenger Pak. Mesisan. Boten teng griya mawon ta. Ora ta. Wis mesisan iki kene. Senajan toke babar tengah alas kandhane slamet kan apa-apa. Keseseran cepetan gegodolan dina 7 pasarane bumi Pak Angkoso. Sesenono ya anakmu tak cipta Joko Sempurna. Joko Sempurna, Pak. Wis ki, Pak. Rono golek ono kamare Pak Ambul ya, Nak. Yo, ngalah. Gak nyono gak ngira. Senajan to gak duwe donya brana ning aku nemu anak padha karo entuk rejeki. Wong arek iki nggo rejeki dhewe. Lho, lah kok moro-moro arek tak kok jujuk nang kamarku. Lah iki kok ya tambah kedadean gak karu-karuan. Ngamuk kok niki kok.
senenge ngalas ngono lho. Masalah. Ora ngerti lek wong wedok iki kuwatir lah ngono ning omah iki. Kadek angin. Mangga. Pak, Nggih. napa leres ta niki griyane Pak Ambul? Oh nggih leres. Pundi kamare Pak Ambul? Nika. Oh, nggih. Sing tengah niku. Sing nika pawon. Loh. Sapa iku mau rek? Lagi samara-mara takon kamare Pak Ambul kok iso kenal? Loh. Ya apa sih? Kasih do golek kayu. Kasih tau golek kayu. Balik entuk rezeki. Rezekimu. Iya. Tapi dudu rezekiku, Kang. Iya rezekiku. Iya, rezekimu. Mamula kerasan ya. Rasan. Bayi. Iya oleh ngenean. Alhamdulillah ta, wong kon majer. Pirang-pirang tahun kon gak gelem meteng. Kate golek kayu krungu oe tak delok bayi. Bayine sapa? Ya bayiku. Oh, bayimu. Heeh. Oh, pelane aku majer. Iya ta. Terus golek bayi. Yo, Golek jangan. sing iso mana? Yo karepe ngono dadi wong jenenge wong nemu arek nemu bayi iki lah termasuk padha karo entuk rezeki ya mbokmu. Iya, nemu bayi, nemu sababone. Mamula kerasan, tipe enggak ora gelem senengane ngalas, sepatune golek ngene iki ya. Yo sakjane Sakjane aku seneng ae lek oleh bayi, tapi lek kelakuan ngono. lakok iki lapo. Wis tuwek ora mambu tuwek mbul. Lah, Dik, Mamula kon gak iso lemu. Lah nggih dia ono tuwek mambu. Gerangsang ae, wis duwe bodo, gedene kaya ngene lho, sik golek meneh. Kan nemen ah. Wong kon iki digolekno anak kok tambah. Kenapa boleh digolek anak-anak? Tapi lek sababone ora ngloro atiku. Pak, sak babone. Sak babone ya, Pak. Lah nyatane, kok kelakuanmu cek apike? Aku ki lapo. Wis kadur semayanan duwe janji. Saiki saka rumangsaku arek durung tau roh omah kene, kok moro-moro tekon kamarmu. Kowe iki lho kebacut nemen. Olehmu terongoan. Sik ta sing takon kamar iki sapa? Ya babone iki paling. Prene ya. Prene ta? Tok gak ngakoni. Endi ya iki? Lah iko. Lebu kamar? Ya, Ya tak susule. susulan. Baik. Oke, rek iki. Bicarno kok. Kon kok tambah ngerek-ngerekno aku sih. Ora iku lek dibanding-bandingno kaya ngene. Rupe anakku awis tuwek. Sik ta lah. Arek iki malah mlebu kamar sih. Lah iya, Ya apa sih mrene? kok moro-moro tekon kamarmu. Ayo. Terus saiki semayang-sayangane karo kowe. Japot. Menteng-menteng pulane aku wis tuwek majer barang. Enten apa sih, Mbok? Jenengan kula mireng atet dugi kamar wau lho kok kados muring-muring. Jenengan kula ngriki mboten seneng, Mbok. Ya mesti ae dibanding-bandingno. Ya seneng ya ora. Nyatane kowe iki jane ngono kowe iki sapa sih? Kula ta, Heeh. Darmini. Sapa? Darmini. Sapa? Darmini. Sapa? Anu lek ngomong rada banter, kupinge rada kongslet yo. Ngenen paribasane, Pak. Ya apa paribasane? Tekene kayu luntas, uleg-ulege kayu sengon. Terus Mbok niku lek dijak ngomong niku lho mboten ngeker bablas. Pancene kupinge budak Sudarungon. Oh, jamput iki. arek iki pinter paribasan. Lah pengarai. Lah wong ngancani kon sing ngurui. Iya no alas mang tak ngomong. Diuruki bapak. Ora. Hah? Wis pirang wulan wis pirang taun. Loh, nggih suwe ta, Mbok? Suwe. Oh, dadi kaya ngono, mamule dipenggak begini ngas. Terus saya ngalah saya. Dadi kowe iki Pak, sampean ngomong terus terang ta. Lah jare sampean niku
duda teles. Mbokmu wis mati wis durung ngalor wis biyen, Nduk. Mulane kon iki masan aku nang alas tak sambangi. Mbok kula damelaken omah-omahan cilik. Omah-omahan cilik karo apa blarak iku. Mboten niku lho godhonge tebu. Kalau kodhong itu. Nggih godhonge tebu cocok nggih kali bapak. Oh, dadi kok gawekno wong wedok liya, ora gawekno aku. Alasane kok pinter ta, Mbok. Kudon golek kesel lak matek dhewe. Pak. Wong tuwek iki sakjane sapa, Pak? Ayo, ngalingo kowe. Sapa sih, Pak? Kula wedi, Ayo. Pak. Pun Mang, rene ya. Rene. Apa muni apa? Nang alas mang. Nduk, awakmu dek kene wis nglairno. Kok mulya nang omah dek kono pasar lawange ora tak kancing kok mek kok jongkrokno tok iku wis buka. Ora ana disik mari kita tutupi. Lah muni ngono sih. Lah berarti kowe iki semayanan. Semayanan. Setelah aku kita ngomong aja ku susu muring-muring. Lah ketika mari-mari apa? Kok seteruk kon kok. Ketika mari-mari apa jajal? Wong lanang gatelane ati turun nglorati kaya Aku mang lanang alasi. Krungu oek-oek. Terus tak jokok bayi. Arek iki sing babaran. Terus arek tak ngomong, arek tak kongkon mrene. Lho, Iku yo kene bapak niki kali kula. lah wong anakmu kok diaringi ngono lho. Aja ngalim apa. olehku gaya anak awak. Gregeten kowe iku tak. Pak aja ngaling apa? Dosa sampean ngaling wedi wong iki. Kon wedi. Kon mana gak wedi wong aku ya rada wedi ya. Ya aja kowe aku sing nemenan malah. Ora. Ayo kene. Ngono. Ayo ngomong. Wisane mbokmu timbane kok setruk. Setruk iki kula apa bojone. Lah ngomong apa, Pak? Ayo longgo. Arek iki lak ndek bojo sih. Terus Meteng. Iki berarti nandak lo wedok tenan iso meteng. Lek kon iku ora patek wedok. lah kok sang gak pate wedok. Ora meteng yo. Lah yo jenenge Terus marune meteng. Terus dikudo wong diuber-uber kate dilabi. Bojone ora ro akhire mlayu nang tengah alas. Nok kono babaran. temenan lho. Lho, arek iki kate nok ini kate melok. Ngomong kan bisu ah. Boten sampean piye Orane sing jujur iki sing endi jane sing goro iki sing endi? Kelakuane kok ya pancet ae. Saka rumangsaku, Nduk. Bapakmu ki mulai enom dadi manten anyar karo aku ora tau duwe kelakuan kaya ngene. Malah sing iku lho kelakuane gak karu-karuan. Ya biyen mek santo anjene ketemune biyen balon aku, Nduk. pun ngoten apa? Hah? Pun ngoten. Hah? Pun ngoten. Lah terus. Ya sampean sing nganteng-nganteng griya. Loh, aku kurang anteng ya apa, Nduk? Dadi rasa niku mau. Oh alah wong mari lek bapakmu gak ono ngono aku menek witi klopo, Nduk. Terus ala napa lek meneh pitik Ya klopo? golek degan. Lho saged sampean niku? Iso. Wedok niku saged. Iso. Lho, sikit apa? Oh, ojo tajak menek klopo, menek aku pinter kan. Mbok, sampean purukin apa, Mbok? Pun tak wurui ya. Nggih. Waduh, ndak kira iso kaya aku kon iso menek rambutan. Wis menyisat. Kalau menek langset iso kan. Kita lalu gua. Aja guyu. Aja guyu. Wis Sampeyan ajari iku ngono. langsep rambutan barang kulo kok blaker di Biasa pasaran. iki. Ngene lho, arek iku mesisan. Nongge alas mang wis tak netenger. Mek karek ngrokok tok jenenge abang. Mumpung ana wong tuane wedok, tak jenengo pisan nongge tengah alas. Arek iki mek karek ngrokoki. Dadi kon mau tuh gendane Mbok, bapakmu. kula sakniki boten kajenge goro kali jenengan kali bapak. Kula niki wau mek cuma ngudon jenengan. Saya coba sih, biasane lek lare nem-neman niku lek digudong ngoten niku kan cemburu nggih, Mbok. Dondonge lek empur sepuh ngeten iki digudong kita sih cemburu. Oh, jane ngono aku ora cemburuan, Nduk. Lah apa? Jaga-jaga. Wis sami mawon ta, Mbok. Iku berarti menandakno tresnane wong wedok Sama si sama bapakmu kaya ngono. Aku tresno nah. Mbok, kula blok ngeten lho, Mbok. Blok niku. Kula niki kan nggih gadah bojo namine Untara. Terus bojo kula niku mertapa, Mbok, wonten ngarsane bapak guru.
Terus ditimbali malih. Kamangka bebotan kula niku nggih pun wancine. Sampai temekaning lahir menika. Kula niki diputa-puta kali tunggal sak perguron. Tapi kula mboten purun mbok. Wong elek-elek kula niki nggih pun bobot. Ping kalene kula niki bojone tiyang. Lah tunggal sak perguron kok kurang ajar. Lho, kamangka bojo kula niku mboten nate lho, Mbok. Gawe sok-sok adikku ngadibuna. Tetulung kali tiyang sapan padan. Lah niku bojo kula. Lah niki lho tunggal sak perguron mawon kok kurang ajar kali kula. Pancen kae menungso iku ora mesti, Nduk. Dadi kowe mau babaran. Sampun nang tengah alas kula ajrim, Mbok. Ojo melentuh kali kembar lu anake. Wau niki dulure dereng medal. Oh, dulure dereng medal. Kok gak ditolak. Saiki ngene ae. Arek iku mau wis tak dingno Joko Sampurna. Saiki blondo nang pasar, saiki arek iki ndang blondo. Iya iya iya. Kula damel nggih, Mbok. Asal Joko ning omahe untas babaran no, Nak. Mboten kula rencangi mangke kula rencangi masak mboten napa-napa. Iya masalah, Mbok, si blonjo. Wis, Ya, Nak. saiki blondo nang pasar. Tinggal ya, Pak. Hati-hati nggih, Mbok. Dongdonge kula lek ningali mbok niku tresnane kali jenengan niku jero nggih, Pak. Panjene iku Joko loro, Mas Joko aku biyen Joko, iku biyen isik perawan. Walah, Pak, kula ngenger ten mriki niki mboten bebani jenengan, Mak. Lek bebani jenengan kula kang betul tuki mriki mawon. Wis ora apa-apa. Ojo muni sing kaya ngono, Kondo. Bapak iki gak duwe anak. Wis nyata, aku iki popo bare awak. Ngeten iki kula kalian damel repote mbok kalian jenengan kula wonten mriki. Lah kok tambah kaya ngono. Wis gak apa-apa. Saiki bongku cek blondo nang pasar. Kondo dembure anak ndang brokono, Nak. Ayo. Kula mesake jenengan kalian mbok. Lah lha opo kok ngesaki kok sik? Wis gak usah nang kiri kon tetep kene nah. Wis jeneng Abang, sampe ngenteni mbokmu. Wis ana kate perempuan kok wedok nang pasar lawang tak tutup.
dino dikeloni gak roh modote. Wah gak tau balik. Wes sampean yo ngono. Apa? Kaya kok ditutne. Wong arek iki jual apa? Tapi mbok enten tapine, mbok. Lah kok tapi. Kadang-kadang kula lek film niku terusan mikiraken tole. Kan tole niku tambah dina kan mboten tambah cilik to, mbok, tambah ageng. Liyane tambah ngerti. Nah, tambah ngerti. Sing ditanglet-tanglet niku liyane bapake, ae sampe jawab kula niki lho mbok sampe Ya wis kentekan jawaban lho, ya saiki ngene ae. Jarno ae. Upama lho ya, upama ku anakmu mulai tekon maneh, luwih becik kandhanono, Nak. dikandani terus terang. Sakne, Nak. Tatule niku tasih alit lho, mbok. Wis penting diwenehi ro. Bener ageng tapi lek umure niku tasih titik, lare niku lagang. Masalah iki ngono lek sampe krumut kok wong liya, gak apik, Nak. Biasanya nggak ngono kok lek teko. Oh, lek biasanya biasa. Sampurna. Ini nak, ini. Waduh, kene lho Le, diceluk mbok iki ndang semaur po, Nak. kemarin modelmu. Modele kok kacek ambek wingi-winganane. Sajane ya ora kacek. Mek cuma aku iki ben dolen iki lho, Pak De. Apa? Kanca-kancaku lho aku moro iku moro ngalih. Ngalih. Lah masalah iki. Aja cita-cita Joko Sampurna. Joko Sampurna iku ora duwe bapak ngomong ngono kok, Pak De. Sing ngomong ku sapa? Arek-arek iku lho. Aku dolen lho ngono. Yo ngene lho, Jung. Saiki lho wong arek padha arek. Ngono ku wis ora perlu direken, Nak. Lah terus aku iki buat apa? Saiki lho wong Pakde ana wong mbok ya ana. Jare peno dudu bapakku, Pak De, jare arek-arek. Arek-arek iku. Ajar ngono iku. Ojo ojo percaya omonge arek-arek iku. Saiki Sing Nak. penting kon urip ndek kene iki ambek Pakde, ambek emak, ambek Bode. Sing penting kon ora nakal. Kanca kok cedheki ngali, gak gelem. Ojo gandeng, ojo cedheki, gak kurang kanca. Aku gelem, Pak De, ora nyideki kanca, aku ora nakal. Tapi aku duwe penjaluk, Pak De. Jalur apa, Pak? Lek pancene kon saiki gak dolen supaya kon cecek gak lara ati. Ya aku duwe penjaluk aku mari kok. Wis di omah njaluk apa nak? Lho apa nih, Jung? Aja nggodho Pakde sakno. Ora. Jalur apa? Aku mek ngene to, Pak De. Jaluk tolong saben-saben aku takon peno ngalingi ae. Saiki aku tolong bapakku ndi, Pak De. Dadi penjaluk aku iku. Pengen golek bapakku. Nek bapakku wis temekaning pati, aku pengen ro ndek kuburane bapakku sik urip. Aku kepengin sungkem karo bapakku, Pak De. Kapan banget? Ben durunge. Ya wis sing ngero iki ya makmu. Ya wis Pak De iki lek terus sampe mbok dhewe malah terus-terusan kaya ngene rumoso dadi wong tuwek sing gak ono gunane dosa nak. Yo. Iya, Pak De. Wis Kandhane, anakmu Nak. tambah suwe tambah gede, tan suwe gak tambah goblok, tan saya ngerti. Ora apa-apa to, Pakde. Ora, Ya wis ya ora apa, Aku kan kepengin lho, ro waktu ndek itu bapakku. Jung, Joko Sampurna. Iya, Mak. Padene nalika awakmu ning jero bobotan ya nak ya, sampe saiki tak lahir sampe sampe gedine ya, Jung. Iya. Asane awakmu iku mang kudu anake wong sembarangan, Nak. Elek-elek turunane Trembesing Madu. Kowe iki anake wong peguron, Jung. Kebak ilmu sakti, gagah perkasa wong tuamu iki, Nak. Tapi Nak, bapakmu ngono adoh, Jung. Senajan adoh aku kepengin roh papan panggonane, Mak. Dadi takon panggonane, Nak. Saiki anjene adoh wong senajan to anjene adoh lek pancene awakmu karep iku ya dadi jedhek. Aku ora ngali-ngalingi, Nak. Anak bapakmu ngono saiki ngono. Merguru meneh, pedhepok maneh. Tapi di kono lho, ngger, di Watu Gilang. Ana watu gilang, Mak. Iya, Jung. Lah Jenenge sapa, Mak? Jenenge Suntono. Suntoro. Suntoro. Iya, Mak. Pak De karo Mbok De karo Mbok Pisan. Aku budal ilanono, aku ora njaluk sangu duwe, Pak De. Aku sangono donga, Pak De. Ora, Jung, Jung. Awakmu lek koyo ngene iki padha ambek iki atine wong tuwek kaya aku, Nak. Awakmu. Ayo aja tangis, Mak. Ilanono anakku golek bapak. Yen wis ketemu karo bapak, tak mulai bakal kumpul karo keluarga, Mak. Tapi
aku ditolong iya ngono kaya ngono karo pakdeku nak. Piro-piro matur suwun karo Pakde karo Mbokde, Mak. Dene aku kepengin roh salah sijining sapa wong tuwa lanang. Kaya mbokku kaya yangku ngene iki. Liyane iki gawe susah sih kaya ngene ae, Ger. Mari wong tuamu iki mang medhepo, saiki kowe arepe nututi rono, Nak. Iya, Mak. Loh, kok jenenge Tangis. Aku malah sedih nek kok sing koyo ngono, Mak. ya sakit aku bos apa rangka ono ati kulono anakmu ben ketuku karo si dadi karepe ben ora ono alangan apa-apa ning dalan Aja cukup-cukupe atine anakmu. Wong pancen iki sik duwe wong tuwa. Mbok yo apa kepingin ro dedeg piadeke sapira wong tuane. Ora nyalahno anakmu. Yo nak, wis Alah wis jan. ndang mulai ya. Ndang mulai Ya, ya. Mbokde. Sajae sekolah sing kumpul karo keluarga, Mbokde. Kene nak. Wis iki kowe tak timbul. Lebih saiki wis dina kelairane dina kang wis sak budale anakmu. Blonjo nang pasar anakmu sengkalonono. Ya, cek udah selamat balik selamat nang. Ayo.
dhewe goleki Sudarmi gak apa-apa tak lalekne. Ning dina iki ana arek wedok sing dadi anteping rasa tresnane. Danangpati gak ana maneh Yuni. Yuni anake Gus Lurah. Yuni ku seneng ambek awakmu apa ya? Aku ndek ngrasa tresno karo Yuni. Tapi Yuni gak seneng bareng awakmu. Yo gak seneng karo aku. Waduh. Lalek jodoh ya. Awakmu seneng wedoke gak seneng, gak bakal kelakon, Dik. Kang Danangjaya. Iya. Rika lak meguru ngasuh banyu kawening ana ngarsane bapak guru. Ya apa? Ibarate ndok kepingin dadare nek Mas kepingin lelere. Aku kepingin ngerti sepiro. Kone jan kebat kliwat situk durung ketrutan wis njaluk maneh. Yo, lek pancen karepmu ya kono. Entenono jabane pendopo. Tak colongi, Dik. Lek dilamar jelas gak oleh. Ayo. Yan. Ya ini lagi teko griyap-griyip. Napa niku? Duh, lagi turu ta. Kula niku lak ngeten Gus Lurah. Ya. Pokok sembarang gawe lek wis karo polo niku asli pun kula atuh leren mawon. Kok iso ngono? Aduh. Saestu. Nggih. Lah niki wau kula jak budal mulai Padang wau karepe. Ngono kuwi lek mandeg nek mbok rondo jan suwe koyo kula jan isin. Mungkin mawon waktu niku enten keperluan. Soale nggih pamong niki penggaweane sing diparani mboten mung sing rumah tangga tok. Nek perlu wong sing rondo-rondo juga didik. Tapi rada suwe lek medayo. Patik kenteni wedang niku datang wedang sama entek. Gelasé bocor iku sik. Mboten purun langsung. Duh, cileko elek ngrasani rek. Wong lanang sing gelem san-rasan, wong wedok wis ora pati gelem. Ya lek wong wedok ngrasani pantes. Ya lek wong wedok kudu make pantes. Ya lek wong wedok kudu make pantes. Ya wong lanang san-rasan terus. Ngoten niku lho. Wong jenenge napa niku? Kan penarak sik. Wong stasiun ae ana sepure. Lah nggih. Wong ngomong ya ana dekan-deke. Wong jenenge bis ana terminale, kapal enten lapangane. Pun wau niki bayani. Tas dugi mawon. Meh bareng mawon karo sampean. Ngrasani nopo kalih kula niku? Nggih, karep kula niku ngeden. Nggih, napa bener ngomongi bayan iki sampean iki lek nek patroli namung mlebu mae rondo-rondo tok. Lah kok ngomongin bayar nutur kurang atu-atu. Kele wong cilik nek dipercaya, kele arek iki nek dipercaya, kele kalau tanggo kula. Lah iya kono. Ngomong ngecak ora ono. Ngomong ora ono wancitir mau dijeni. Kowe takon kula esin kula. Esin kali wong pendodo-pendodo niku. Kudatan kantor pakai dino sepatuan. Dono diwekis, dadak dodok tuku dawet. Lah iya kono. Kalau iki paten udawat, kalau untuk ngolok nyembah pantas, pokoknya nyebut gawe pantas, kok ngare pantas. Arek kono.
Masih ngomong gak ngene-ngene kok nyampluk. Gus Lurah lho. Ngomong biasa ngene lho kok. Nggih, ngeten lho ya. Mas aku lek Dadi pamong niki pun sampe gegeran. Bener. Awake dhewe niki dadi contone masyarakat. Bener. Ya mungkin nek sampean iki dadi pamong, terus gegeran terus mawon. Ya, Parisnya mawon geger. Napa malih rakyate sing dipimpin nak tambah. bener. Oh, wis ya. Komendan bener tok aja. Ya bener. Ruwakno Gus Lurah iku diwosi lek ngomong ku ya apa ngono lho. Komendan berani ku bahaya. Tander niku. Kok kita ku bahaya. Mboten genahe napa. Nah, pun kula kengken, yan budalo dhisik. Kula ngomong kok ari-ari ae. Kula jarang nukti iki mboten kok. Kira sing ngomongnya mboten kenyang. Ya mboten bener. Jalan arek cilik kena dikundang. Arek cilik gak kena dikomongi. Arek cilik kena diarani arek sing cilik. Ora iya kono wis. Ngomong rumah sakula kok jan ditekno dhewe mawon. Napa nggih, Bayan? Sampeyan iki lek ajenge budal pamite mboten mlebu, tapi ngakhire disiki nilapne kali Kang Polo. Sajane wah kene kula rasa bareng. Aras-arasen. Nggih, Masalahe nopo? kaya maru. Lho ya. Kula niki oleh omongane para lungguh-lungguh iku. Nggih, kesudi. Irose. Kelensangan sing lor niku jogrok. Lah perkara iki kayu sing gede niku padha ditebangi kabeh. Tolong napa genggen joko kayu sing jange tangkis banyu niki yang boten jogrok. Lah longsor embong niku malah kepucetan. Nah, niki mestine sing gadah kewajiban nggih para pamong-pamong sedaya sing termasuk gadah kewajiban teng keliling saben dina. Dadi nek kados kula niki setiap hari kegiatan teng kecamatan dan kabupaten, lah akhire kula mboten saged ngurusi teng desa. Tolong mawon pamong-pamong liyane niki mbantu kegiatan wonten desa mriku. Nggih. Lah ngoten ta. Iki sarane sampun dalu kula tak mlebet riyen kali. Oh, turun. Kaso-kaso ya. Nggih, rupane aku mangerno setelah teku mawon. Yugane biyen iku. Pengarahe teh biyen lek yugane yo biyen iku. Niki ngeten Kang Polo kali Bayan. Niki gandeng kula niku tas mawon kecamatan. Oh nggih. Terus kula nggih rada kesel. Oh. Tolong mawon jenengan jaga teng ngene pendopo kelurahan iki kula tak ngasur riyen sing Nggih, Pun. Jam pinten? Monggo kersa. Lah nggih. Pun jam 1. Nah, makane niku kula tak ngasur riyen. Nggih. Ya. Nggih mun Gus Lurah. Kon masa burung teng ngene Lah, pendopo wong mriki. lek siang pendamelan koyo ngoten, Ah, nggih. jenengan istirahat Nggih, riyin. nggih. Nggih, Pun, nggih. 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 Yang kalih ten mriki jadi pendopo mriki. Ya. Ngoten tiang loro kula tak ajeng iki mawon. Wong loro. Kok loro Apa ya napa Tiang niki? loro. Mboten enten tiyang loro mriki. Lah kula kalih bayi niki lah. Loro. Loro. Oh, ile. Oh, tili. Ya pun kula tak ngasurin. Ngomong pating pecetet. Lek polo iku lak ngono iku aku. Yo Mas Eko ngene lho. Kon memang tahan pegawane ngrasani wong. Tahan kok turut wis ana wandek kene ngrasani kancamu. Ya Mas Eko jare aku lek di Gus Lurah iki aja ngono. Sing bener iku hitungane awake dhewe kok ayo dibenarno.
kok iso? Takon nang aku ku lho, lamang tak dikempit. Ah, iki kecelakaan. Wis Gus Lurah. Ah, Gus. Aduh, kecelakaan. Kecelakaan iki. Lho, sampean goleki niku. Mosok ning iku mang sampean mau ocul. Kula wis semerep wong sing utung-utung niku wae to. Ngeten iki saking lengahe sing jaga. Lah, Tiang kali kengken jaga tenggene pendopo kelurahan nyatane ngantos kelebetan maling mboten roh. nah, nek kula semerap. Semerap Tapi sampean? berhubung kula niki diakak-akaki kali jaluk, kula meneng mawon. Ajrih kali gaman. Betul niki. Lah ngoten kok dadi polo. Mboten kaya kula. Lah nek kula langsung. Langsung ya napa? Kula mlayu. Oh. Niku langsung mlayu jeneng lak wedi. Lah nggih. Pun niki Gampang pun gampang. Kang Polo kali Pak Bayan. Nggih, Niki kula kemalingan, kok ateges kemalingan bondo donya mboten. nggih, nggih. Anehe sing dicolong niku namung anak kula. Si Yuni. Nah. Lah niki aneh kan. Sampeyan pasrah kali kula. Pun sakniki ngeten mawon. Aja melok-melok ya. Sampeyan Nggih. pun melok-melok. Terus? Sampeyan pun melok-melok kan ya aja melok-melok. Loh, masih kula ki pun Si- mboten melok-melok. Lah wong anak ilang gak oleh melok-melok. Pun sakniki ngeten mawon. Kula pasrah bongkoan dateng Pak Bayan. Ngoten nggih. Nggih. Sakniki jenengan kula jaluki keringet sampean sak tetes. Wasin, kecut, kali ati kok niki adus injiwa. Maksud kula sampean niku kula jaluki tolong. Oh, ngoten. Nah, niki Purbawasesa kula pasrahaken sampean panjenengan mlebet kampung medal kampung Bende Oh, dadi cekak kecute niku kula Sayembara. sae. Nah, sinten mawon sing nemokaken yoga kula Nggih, lek lanang lanang. bakal kula jodhokne ning lek sing nemokne wedok kula dadekne dulure Sinarawedi. Oh, ngoten nggih. Nah, nggih. Nggih. Lah, enten paribasane petuk awan kula rabekne awan, petuk bengi kula rabekne bengi. Sak wayah, Nggih, wayah. pun sakniki dika bidal. Nggih, Pun. Nyun, pangestune mawon ngoten nggih. Pun, apalo? Kados-kados kula upama naung pasrah Pak Bayan tok kok kurang tepat. Jenengan tututi mawon. Nggih. Bune, iki sampean areh sautara nang ngene pendopo kelurahan kene ya, utawa nang omah kene ya. Aku sementara iki tak nungkol lakune pamong-pamong kabeh. Ya ya. Heeh, ya ya, ya. Dadi Pak Bayan nek wis ngene iki tugase abot temenan aku. Ya apa iki? Duh, nyala, Mbak. Jarang aku. Ya wis, apa seperti metu-metu kae iki. Metu-metu iki. Ajene wis pake aku wis pokoke ngene iki jan wis. Kongkon mlebu kampung metu kampung. Patik wis iki mang sedina tetik prapatan kono mari. Iki karek prapatan etan Gang kono. Mang tugase Gus Lurah ngendika lek sapa-sapa. Oh iya iya iya. Dulur-dulur lanang wedok sugih kere mencuri ajang bathok paribasane sedina mangan 5 dina ora mangan lho lak mati. Sapa saha iki nggone Gus Lurah dinane iki ana patembaya sapa sing bisa
nemokke anake Gus Lurah nek wedok iki mengko diaku dulur Senara Wedi nek lanang bakal udeng-udeng ditunggaki didadekno bojone. Monggo dulur-dulur ten desa mriki ampun sampe lali kula ing sakmenika ngawontenaken matembaya nggih. Oh iku arek. Stop. Tuku es balik ngelak aku. Oh, es dengkulmu iku. Lah sampean gawa iki kok gawa es ta? Anggitmu iki aku dodol es tung ngono ta. Lah biasane gawa ngene iki biasane dodol apa balik? Oh iya. Ngene le. Apa balik? Iki kene kan aku ndok, desa iki mang ana kahanan sing ribet banget ta. Ngono lho. Banget apa sih balik? Maksude iki Gus Lurah dinane iki susah iki kelangan sing ilang iki duduk donya brana le. Anake wedok ning Dewi Dwi sing cuantik iku lho. Lho, ilang. Waduh, lah iki aku mangis. Pokoknya aku 3 dina iki aku sing minggat apa ya apa? Aku dhewe ku minggat ya ora laporan nang aku. Lho, Oh iki kok ya ilang, kok ya aneh banget. Mulane Gus Lurah iki mang aku diutus kongkon mlebu kampung metu kampung, aku dikongkon ngedekno gendera le. lho. Ya ayo didekno wong loro lek ngono balik. Apa ki jenenge? Patemboyo. Duh ngomong lek wis yamene iki mang le. Anjene ngomongnya rada anu, iki mang tas tak leboni kopi anget ya rada enteng. Rada enteng. Iya. Kopine anget. Lek ngono aku tak leboni mbok sayem ae. Loh. Lamborone le. Ngene lho. Sik. Sopo? Omamu jenengmu ndi le? Walik. Ora iki atekku iki mah aku nggo teko omah. Nggo teko omah. Iya pancen. Oh, berarti gak kuali. Ora. Sing kuali sapa? Ya apa sih le? Lah iya. Jenengmu ndi omahmu sapa? Sing bener balik. Jenengmu sapa? Omahmu ndi? Aduh, cocok. Yo. Awakmu pawongan, bocah ganteng bagus. Omahmu ndi jenengmu sapa? Omahku gak tak gawa. Ono 2. Iya. Apa digawa ya? Jenengmu sapa le? Joko Purnomo balik. Oh, ngene Joko Purnomo ya. Iki mang aku tas ya pokoke ngomongi turut prapatan, turut tembok kaya 8,7,5 aku iki mang. Ngene. Ya ngomong dhewe ancene kate ya niku. Oh iya. Perkarae wong ancene diarani ngedekno Patemboyo ngene lho le. Iki Gus Lurah iki mang ngene. Sapa-sapa sing bisa nemokno anake wedok sing ayu iku mau lek wedok bakal diaku dulur Senara Wedi, nek lanang mbuh elek sugih miskin kiri mencore ajang bathok paribasane iku dadekno garwane, ya mbuh awan dadekno awan, nemu bengi ya dadekno saknalika iku. Temenan apa balik iku? Pak Wayan. Pak Bayan iki mang ngomong iki ngalih. Dijak jaraku ilang. Iki mau aku wis mulai kono mang ya ana wong anggere anu gak siap ngono lho. Apa? Oh temenan ah. Oh, lang duwe akik le. Kekno Pak Bayan le iku le. Kekno Pak Bayan. Benahi. Heeh. Ya lek ancene awakmu iku siap siaga, ya ora kesuwen maneh. Ayo saiki budal nang gone pendowo. Ayo. Oh. Jaya iso apa gak sih tak kongkon nyolong anake Gus Lurah iki. Kok nganti yahmene gak ana teko. Aduh, wis. Aja bengok-bengok iki nggone alas. Ana sing ngono. Orane awakmu kok iso gawe aku rene. Apa sih dadi karepanmu apa ngono? Kate dibotono bare adikku. Apa iki ana? Wis cocok. Yo iki, Cak.
Dandang Jaya ya ora butuh dunya bondo-bondo arek wedok sing kaya awakmu. Perlune tak jodhokno karo adikku ya. Manut Dijodohne kenal ae ora arep dirabekne bareng ora. Kak, sampai ndek kono. Tak rem. sing ganggu mopo kan Yo. Dandang Jaya. Yun. Apa sebabnya kowe nganti dicolong karo Caca? Aku abot-abote ning rasa tresna karo kowe. Kang, saiki ngene lho Kang ya. Wong rasa tresno iku pancene iso diwiwiti ketemu bendina Kang. Nanging arek ora ketemu kok ri karepe meksaku to Kang. Yun. Mek gari ing dina iki kowe gelem apa enggak? Dadi bojone Danang Pati. Sepurane wae Kang. Aku seduluran wae karo Rika Kang aja meksa kaya ngono to Kang. Yun, aku wis abot. Kaya-kaya wis ra kuat maneh. Tak empet Yun. Aku ndek rasa tresna karo kowe. Kang, ora iso aku Kang. Kang, aja kaya ngono to Kang. Sopo kon wani ngalah-alah? Ah, durunge awakmu. Aku kok iki lho. Awakmu sapa? Terus takoni jenenge rang aku malah genten takon. Ngene lho ya. Nek kowe kepengin ngerti sapa aku Danang Pati ngerti. Janang Pati. Arek wedok mbok patenono mati. Aku mek nulung tok. Luwih becik kok Balio. Sapa sampe jeneng? Aku Joko Purnomo. Joko Purnomo. Iya. Cak. Ora gelem barang tak perkosa ana bedes belek iki ngalang-alang. Sing ngalang-alangi kekarepamu. Jukun arek wedok. Gon mlebu nang gone gua. Aku sing ngadepi. Sapa jeneng? Aku Joko Purnomo. Joko Purnomo. Balike Aku Dandang Jaya. Danang Jaya. Luwih becik Balio sama kene. Lho? Aku tak nulungi arek wedok. Kate njaluk anake lurah. Tange lamun kon. Ngene Danang Jaya. Wong loro lek ketok pendekar. Ya adikku Dandang Pati. Pendekar kate nyolong arek wedok kok ora iso. Huh, iki pendekar sing jantan wani nyolong arek wedok. Mula dene iki aja melo-melo lakune adikku. Cikne digrebek bare adikku. Luwih becik aku mati timbangane ngalih teko kene. Oh tetep nulungi arek wedok. Lakon mati kowe. Mati. Jangan. Ayo masuk. Ayo. Bongko tagak kon. Dieman gak kenek. Ayo. Sapa sing wani dadi pepalange Dandang Jaya karo Dandang Pati? Iki cekel maling sing gawe geger ana tlatah Desa Pandanarum. Ana papan sing penak kok turu teng embong iki opo bocah. Oh iya iya. Rupane kaya durung ditilan sini. Ore. Gae aku takon barek kowe. Lah apa ana papan penak kok kowe turu teng embong iki lho. Turu-turu aku gelut. Dipateni. Dadi kowe gelut dipateni. Jur kowe kalah. Lah mesti kowe gelut nganti dipateni barek wong ki mestine kowe iki ana sebab-sebabe. Sebabnya ngene Pak Gus. Iya iya iya. Ana arek wedok diruda peksa. Aku iki gak pentolo jenenge aku wong lanang. Tak tulungi marang ngamuk aku di jotos mati aku iki, Mang. Dadi kowe dijotos mati. Terus kowe iki sapa?
Aku Joko Purnomo. Oh, Joko Purnomo. Bocah sapa parep bredesan ngono lho, Bagus. Terus sejolan karepmu nganti kowe gelut karo brandal-brandal ki mau. Apa? Karepe aku iki kate goleki bapak, Bagus. Ana ndek mbok ngonangi arek dirudo peksa, aku iki gak mentolo. Goleki bapakmu. Bapak. Bapakmu apa nang Tegal? Loh, gareng Tegal iki tak susul. Apa nang Kali? Ora Lah, jare Medepok. oh bapakmu Medepok. Medepok nek waktu bilang ngono, Bagus. Makane aku kate ngusul bapak Oh, rono. iya. Kowe ngerti jenenge wong tuamu lanang? Ngerti. Sopo? Toro, Sopo? Suntoro. Untoro. Loh, apa riko ngelu apa, Gus? Ngelu-ngelu piye to? Lah, riko kok murung ngene-ngene lho. Aku mikir, Wae bapakku. Untoro kaya-kaya kenal aku jenenge Untoro iki. Oh, riko kenal mapan kebeneran, Pak Gus. Nek riko kenal, ya tolong aku ndono apa? Ya senajan ndudur aku kudu roh asal usule karo kowe. Oh, ngono ta, Pak. Wong tuamu wadon ki sapa? Mbahmu sapa? Mbakku iku Mbah Ambul, Oh, Mbah Ambul. Mbah Reni. Heeh. Wong tuaku wedok Sudarmi. Dadi kowe enek Sudarmi. Sudarmi, Pak Gus. Loh, apa Pak Gus? Lah riko kok balik ngene lho, bingung tak aku. Mikir ki biyen kaya-kaya tau kenal ngono lho aku iki. Riko kenal ta ambek makku. Sik tak pikire. Oh, iya. Terus kowe mang golek wong tuamu lanang gelut karo sapa-sapa? Danang Jaya ambek Danang Pati, Pak Gus. Mestine kowe gelut ki ana sebab-sebabe. Riko lak wis tak kandhani, Pak Gus. Heeh. Perkara aku nulungi arek wedok dirudo peksa ambek Danang Jaya karo Danang Pati. Arek wedok dipatenono ya mati, Pak Gus. Lho aku wong lanang ya tak tulungi. Oh, dadi kaya ngono. Iya, Pak. Ngene. Jenengmu sapa mau? Lali aku. Joko Purnomo. Oh, Joko Purnomo. Lah liyane apa wis tuwek? Anjene wong wis tuwa ya kaya ngene iki. Heeh. Kowe tak kandhani. Aku iso ndunungno wong tuamu lanang. Iya, Pak Gus. Ning yen kowe iso ngalahno Dandang Jaya karo Dandang Pati. Aku, Pak Gus. Aku wis kalah kok, Pak Gus. Ojo kuwatir. Tak wene piandel kowe. Lah, lek iku ya mbok maneh. Helem. Rene. Apa, Pak Gus? Kowe bakal tak wene piandel ning aja sampak kok tamakno, kok ungkulno wae. Mesti apa kang dadi karepmu keturutan. Ngono ta, Pak Gus? Yo gelem aku, Pak Gus. Oh, gelem. Gelem. Ya. Tak panono pusaka iki. Ya. Nek aku wis namani pusaka, kowe ora jenenge pusaka, Pak. Kowe nek ora roh pusaka iki sing jenenge pusaka Tunggul Naga. Pusaka Tunggul Naga. Nek ngono, Pak Gus. Kan bakal tak parani, Pak Gus. Tak tamane karo pusaka Tunggul Naga. Ning aja sampak kok tamakno. Kok ungkulno wae apa kang dadi karepmu, dadi penjalukmu kowe bakal keturutan. Ngono ta, Pak. Iya. Pangestune, Pak Gus. Iya, sing hati-hati, heeh. Joko Purnomo ora ngerti sapa sejatine aku, Ngger. Aku wong tuamu lanang, Ngger. Sawijining anake pendekar. Kudu tak deder. Tak kepintuh ya apa lere. Yen Mas kepintuh. Yo to. Joko Purnomo, aku ora tega karo kowe. Kowe tak panuhi ana ing teko mburi. Wes kudu manut.
Ana kok wis bongkon. Lah memang apa sing kok ndelno? Kepengin terus ora ndelok. Oh. Dumeh kon awakmu duwe pusaka. Iya. Kon wani nguber lagune Danang Jaya bareng Danang Pati. Ani. Ayo, pancen kon sakti mantra guna tamana pusaka menang Jawaraga. Gatel. Aduh. Lu. Ora tak warasno lek gak urip kapok. Kenapa? Warasa? Kapok apa ora? Yo kapok le. Waras. Tapi ora pusakamu. Waduh wis kapok ae digawe gatel wis mandi temenan. Wis bapak sih ditulungi kono. Dadi bojone Yuri kamu menyang. Ngono. Kenapa? Dina iki wis tak serahno karo awakmu anake Gus Lurah. Yo. Serano aku. Ya aku tak munggah nang padepokan. Tapi sarane kumpul sih. Aduh, sik dilumpuhno le. Kene opo riko mati kedadan sing kaya ngene kan? Ditamaki karo pusaka Tunggulnaga saka tangane Joko Purnomo. Oh, dadi kaya. Mestine riko ditamaki karo pusaka Tunggulnaga iki mesti ana sabab sumababe kan. Ya nuruti adikku Danang Pati kepengin rabi karo anake Gus Lurah nganti tak colokno. Oh, dadi kaya ngono. Joko Purnomo. Oh bilih Coba. menika sedaya kebutuhan kula kalih. Warasno le, aku kapok kowe wis gak maling maneh. Kapok temenan iki. Iya le. Warasno. Aran yo. Pusaka Tunggulnaga. Tolong warasno wong loro iki. Waduh. Enteng. Percaya. Ngono carane. Karo pusaka Tunggulnaga wis. Bagus. Abot-abote kowe golekne bojo adikmu. Sampai kok rewangi nyolong anakku. Aja ngono besok-besok maneh. Lek pancene kepingin rabi utawa ngrabekne sedulur. Dodokno omahe lungguh ana kursine tembungen le. Jelas boten diterima kelakuane adik kula kados ngono. Lah iki mulane dadi wong iki ana paribasane wong becik ketitik wong ala bakal ketara. Wis kapok nyebut. Oh ya wis kapok. Le, lha sapa? Kula Joko Purnomo. Joko Purnomo. Dadi sing nemokne anakku kowe. Sampai derdah karo wong loro iki mang. Heeh, iya. Ngene. Heeh. Iki wis temeke janjiku ya. Pancen aku wis tau adek sayumbara. Sapa sing bakal iso nemokne anakku, lek lanang bakal tak dhaupne utawa tak rabekne karo anakku. Lek wedok tak dadekne sedulur Sinara Wedi. Lah terus iki pernah apa? Nggih kula badhe tanglep. Iya. Bagus. Ya, Joko. Aku kepengin roh janji Riko biyen. Riko biyen jare lek aku bisa ngalano wong loro iki aku bakal kepethuk karo wong tuaku lanang. Ngene Joko Purnomo. Iya, Bagus. Aku ora selak janji karo kowe. Kowe nganti gedah karo kadang gak tangguh kepe. Emang betake kowe goleki wong tuamu lanang kaya Iya, Bagus, iya. Kowe kepengin roh wong tuamu lanang garok loro telu ger. Ya siji aku ger. Waduh. Nalika semono kan bobot tuwa. Kang Utara, pira-pira luputku karo Riko aku njuk pangapura sing gedhe, Kang. Nalikane semono aku moto-moto karo Mbak Yu Sudarmi. Ini. Kadang Pati. Waton kowe gelem insap marani tumindakmu sing kaya ngono iku kowe aku bakal bisa nyepuro bare kowe. Iya, Kang. Toro apik. Becik atimu nanti aku ngrusak rumah tanggamu bobote nuruti adikku Danang Pati kepengin rabi barek bojoku. Gak ngerti lah iki anake dar. Kula dina iki aku bakal nebus kabeh dosaku, aku tak semedi njaluk pangapura marang Gusti Kamar ben kemati ana nggone watu gilang. Aku tak munggah dicik. Aja dhisik to, Kak. Aja dhisik. Bareng wae kandha karo Gus Lurah. Nih.
Aku mung janji karo kowe ya. Gandeng aku wis duweni janji sapa sing bisa nemokne anakku bakal tak dhauke ora liya wis aja Joko. Purnomo, kowe lek ya wis seneng to apa mau tak olehne karo anakku? Setuju, Tresno. Nah, yen kowe wis setuju dadi bojone kowe tak janji aja pisan-pisan kowe ganggu karo Joko Purnomo. Nggih, kula saksine menawi panjenengan badhe besanan kalian unta. Ki jumbo karo janjiku, mulai iki dina tetep tak olehake si Joko Purnomo, ya. Mboten dihukum Agus. Ora, lah ketemu karo sedulurmu tunggal guru ya tunggal wiritan iki mang. Oleh ya wis matur suwun. Nggih, lek Lah, mboten dihukum kula tak munggah ten padepan. Aja dhisik. Tak kon nyekseni. Seksenono. Lah, Joko Purnomo tetep tak olehke karo si anakku, ya. Aku uga sing duwe janji. Kemantene bocah loro iki bakal tak tanggapake Ludruk Sari Budaya.